Mergo tamu niku rawuhe ngasta sewu rahmat lan sewu berkah kondure ngresiki dosane sing duwe tamu. Tamu punya fungsi membersihkan dosa yang punya tamu. Mula yen duwe tamu sak mampune dimulyakke, sak mampune nggih mboten niku. Lah tamu nek medayoh ana suguhan, unjukan, pacitan, daharan niku ana malaikate sing mendampingi pacitan niku. Kapan diunjuk, didahar, malaikate ndongake ngoten niku.